Apple-ku to. Sing ndi? Tak dudo iki. Iki ono demen aku jaman biyen ya iki. Rikala semono iki. Ora mak, ora ambruk iki. Nah iki lho. Sing ndi? Senal to iki aku. Nah ngene iki. Sing ngono kuwi. Iso aku senal ngene iki. Parfume apa ngono? Parfume. Alah, Remason. Remason. Heeh. Yo. Ojo gelem piye to? Dudu mek wong ganteng adekku kok. Kok nek sawanen, Dek. Sawanen dasmu kuwi kok sok. Yo, Dek. Isa. Isa turu ngene iki. Ngene iki ya tak omongi. Timbang ngono-ngono kuwi luwih penak ngopeni ngene iki. Piye penake? Penak ngene iki. Lah ngonoan kuwi ya. Heeh. Ngonoan kuwi panganane burger. Burger. Heeh. Spaghetti ngono kuwi. Ceblak ngono kae. Iso. Lah nek ngono kuwi gampang. Alah, gur jelantah karo gereh tok wis nrimo ngene iki. Seneng kuwi. Seneng banget ini wisan. Kok ngene iki. Lah makane iki nek ngomongnya apa ya? Iso. Isik, Dek. Ngene iki. Utawa menak ngopeni ngene iki bang ngopeni ngono kuwi. Ngene iki ngentekne apa-apa. Ngentekne apa-apa. Lah iki trimo gereh karo jelantah wis nrimo ngene iki. Aku nek ya. Nah, niku sing di to. Wis ana sing di. Omong iki ngene iki. Kuwi bojone No ya kuwi. Bojone No. Bojone No kuwi. Nek niki. Jare widodari pirang kae? Widodari 72. Widodari 72 aku milih iki. Kuwi to. Ikut ayah ayo. Ikut ayah nanti beli jajan ayo. Nanti tak beli mainan sing tolet ngono kae. Enggak mau ikut ayah. Enggak mau yuk. Lah kalau ngata kalau sing di. Lah kae. Lah medeni piye to? Ora gelem. Aku wis ora didakupak nek kene. Loh, dak enenge jare anak. Kono ya anak. Loh, anak aku nek kene bojoku loro, Dek. Lah dek mbok ecer-ecer. Oke kok so. Iki mau bojoku loro jan loro. Sing di. Endi to? Sing di. Iki ya. Alah iki to. Yo. Mas, iki jare pacare pengrawit iki di. Pacare iki. Jare pacare pengrawit jare. Hai. Kowe ae nyanyi. Oh sing di. Sing di to, Dek. Sing di. Bro, jabrong yang apa to, Bro? Alah koyo ngene, Bro. Gale mulai, Bro. Tak susui selawe. Padak sejajan. Ngene iki. Iki wayah sapa iki? Wayah sampean. Wayahku to. Inji. Yo aku nek kene iki jan wong-wong ki wegah tepuk tangan nek kene iki. Lah iya kaya. Lah iso. Dok kemeng kabeh tangane Pak Remason. Udine tontonan gratis ya to. Karek delok. Tepuk tangane wegah itu. Lah iya apa meneh? Birunya cinta. Birunya cinta apa? Wah kene iki ora sangu kabeh ya. Ora sangu. Dite tuku wineh Brambang. Tuku wineh Brambang 35 wingke. Koso. Ayo dilanjut. Nggih, Bati nggih, sehat nggih? Sehat? Nggih, Bauti sehat pokoke nggih. Mbah ki nang kene julukan ning rumah ya sayang no, Bos. Mosok padak men. Kene matuti nggih. Cah anyar Dek, udah cah kuno kok. Ayo. Iya, Mas. Ya aku nyolot ki. Anu, sirahe sik. Jo, bapake Mas Arjuna ki ya unik ngene iki. Piye? Dipalang ngene iki. Kayak jago pitik. Iya. Ning ora apa-apa, sing penting guyub rukun rame Dik ya. Regang. Nah, tepuk tangannya mana? Ora jaket mau. Apa guna tepuk tangan tanpa saweran? Wis. Kuwi mesti ibu-ibu ngono kuwi. Ya, ngono mesti ibu. Sing kene tepuk tangan to? Heeh. Pasukanku kene urung tepuk tangan. Tepuk tangan. Alah. Ora ning apa-apaan. Iki lho, Mbak iki lho. Eneng lho Mbak. Ya aku ya. Ya. Heeh. Ayo Mas, ditabung Mas. Mas Aji, monggo. Ya.
Tapi bohong. Apaan? Lek ngono sing sunat wingke ya iso, Mas. Ngono wingke sing sunat wingke iso. Lah iki aku goreng geget ibu-ibu kuwi kok. Bener kae lho sing jeribang coklat apa ijo kuwi lho. Penawasaran. Ngomong iki sampe nguyuh-nguyuh iki. Ambal pindo. Iya, ambal pindo. Kok sah. Ayo tobu tepuk tangan tobu piro aja. Kowe iki aja guyu nek nguyuh tenan. Kowe engko kok sah. Guyu ora kok sah. Guyu sampe klik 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 ngono kuwi. Excel-e wingke. Excel-e iki. Excel-e sopak iki mau. Ayo. Ya Mas Dio. Bondo dodo Joko melarat wong tuamu pangkat urip ning iki wis wancine padha ditauke karo priya bagus sing padha sugihe. Ngompal lho. Menak. Aku yo pengen dingin kae lho. Ngene. Cari, empun Mas, empun. Kalau kiri-kiri. Cek. Piye sih? Kowe ngomong apa to? Ya apa? Kita wedi karo kowe terus. Kita wedi karo kowe. Wiki asine ora wedi ya. Ngapa? Lah ngapa? Gila. Kuwi mau Lah ki. kira aku nek kapak karo kowe. Lah iso nek siji-sijine mesti delem kuwi mau. Ngono. Heeh. Mesti kulon dhewe kuwi. Coba. Jate ngadeg, Dek, aja oleh dolan HP ayo. Lah iya. Nah, kuwi Monggo Ya Sultan. ini kerja ini. Ini kerja ayo berdiri. Yo, sepatu kok ngene gua ngaput to. Goso. Kok Ala dere. Ayo tak gendong e. ora. Ora ayo berdiri. Ya. Dipakai Dek ya, heeh. Ayo toh, kosong. Ngadeg kabeh. Kok jate lek lungguh kabeh itu. Ayo ledik rene. Rempong. Nah. Ayo iki member baru iki ayo. Nah, ya Rono. Nah, ini ada bulan. Adik-adik sini. Kur. Adik-adik sini. Nyosor ae. Oh, ngerti wong ganteng rada giras to iki. Nah, ada ke barat sana. So. Kayak ngene iki. Gede cilik. Nah. Buang. Ngono kuwi. Parene apa? Ayo. Kene menak Mas. Rob. Ngapa? Sing apik ngono lah. Sing piye? Getaran ora tau pramuka ngene lho. Barisan meletot. Pramuka tok sok Agustus, Juk. Wah, iya aja tok Ini sik. kesuran. Heeh, isih suran iki temane. Alah. Hah, Lemes ae apa? empuh. Kayak rencana ngono, Rob. Kurang mateng. Lah iso. Jos, delan ta? Papat menit-menit ya ta?
Ah kaya ngene iso sing lor. Lor. Sik, iki tak tekoni mak Deku sik ya. Heeh. Ini Mak De. Rene aku njaluk batu amur rene. Rene. Nganu, tetua. Lah piye ene bali goriki Dik. Sing apik, Rob. Hah? Bisa sing apik. Lah iki mikir disaka Mak De. Nah, iki saka lor Mak De ya. Kolor. Dicedakne to mikir. Nah, iki nek pomo bayanganmu Mak De ya. Iya. Iki buah apa Mak De? Nek saka lor iki. Buah anu, apa apel? Apel. Apel. Tegese apel ki piye? Apel ki nak wis nempelke kesel. Nek wis nempel kesel. Oh, kaya ngono kuwi. Terus tegese manis ya. Manis sekali. Manis. Dik, Mas mau Dik. Haha. Neng, ini kok ana lalere to iki? Iki nemu lho. Modus. Nyapa? Kesuwen ora nyawer kok so. Ora ning ngono lho, kaya awake terus. Kaya awake. Iki sing nomor loro iki Pak De, kolor iki. Iki kaya apa iki? Kaya duren. Duren tegese piye? Oke sih seneng. Duren nak beradu leren. Oh nek baradu elen. Iya. Oke sih seneng ya tegese. Oke. Heeh. Ini sing nomor 3 iki Pak De. Iya. Nomor 3 iki kaya apa? Kates. Kates, tegese kates iki apa? Kates ke testing jangan kates penting. Kuwi vitamin C. Vitamin C, cok. Ruwokno, jangan kates vitamin C. Vitamin C. Kidul dhewe iki. Kuwi kelapa muda. Klapa muda tegese awak De, seger. Kanggo rujakan. Rujakan. Kanggo tombo wong Kesel, Kemlamut. kena tombo wong loro edan. wong edan ya ngono iki. Kowe papat iki milih sindi Mak De. Kabeh api aku Kabeh apik. ora iso milih. Hah, joget sik nek ya. Iso. Ayo, Cok. Serampatno, Cok. Serampatno. Kong joget dong. Joget kong kudu dadi. Jadi. Serampat. Tayupno. Heeh, ditayupne yo. Yo ora majale Mas. Ora. Dong lela lho yo. Oh lalo lelo. Ayo toh. Dong tak. Terus yo. Ayo. Dong tak, dong lela lola lelelo long dang dulu. Wegak. Urung atraksi kok joget. Ayo. Ora Mas. Ayo Ji, salat maghrib. Lah. Yo jane juga dek yo.
sakmono ya. Sakmono gek kowe leren ngombe udut sik ya. Lah engko nek wayah harimau kok ndoget neh ngono. Lah iso. Heeh. Lho ya kon main. Rene Adi Mas, Pripun Kakang Mas? iki mau ya oke kanca-kanca riok seniman ya toh. Khususnya pengganong, pembareng ya banyak. Banyak. Heeh, iki sekali. adewe ngenehi wektu kanggo Sing- pengganong sing kanca-kancane dhewe. Monggo Mas. Ingkang badhe ngersake ganong monggo. Yo jatine ngadeg kowe. Yo. Tak salu. Nah. Ya. Retok asik. Kelulung.
Oh. Oh, ya. Oh. Ya. Oi. Wes. Lo. Ya. Ya, ngono lo. Ah. Oh. Ah. Oh. Ya. Oh. Oh, hey. Oh. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ya. Syukur rawuh. Kok Adi Mas Jambrong Bapak Gondrong ugi mlebet kalangan. dan nggih, monggo, monggo. Ya. Wah. Dulu. Hahaha. Jambrong. Halo. Sopri. Lajong ger alon. Oi. Rasa. Oh. Aos! Agora! Oi! Ela é
Lele, os. Sok. Os. Lajok brother. Tepuk tangannya, ayo. Yuk, pisahkan. Lajok brother. Lajok. Tepuk tangannya mana? Yo, pisahkan. Wah, Yo, kan barang ini kedase ra ngomong. lajok. Lajok. Dasar ra ngomong iki. Lajok. Lajok ngono. Lajok. Lajok. Lajok ngono. Lajok ngono. Wah. Yo, tepuk tangan yo. Nyambut. Lah iya. Lah iya. Lah iya ngono. Lah iya ngono. Dalam-dalam ya. Lah iya. Lah iya. Lah iya ngono. Wah, iya ngono. Yo, monggo sing pengen tahu tuh langsung tekalangan. Hey! Ya. Ah,